ingkang medhot margi menika badhe nemahi lilai Kiai, Alhamdulillah Kanjeng. Rongko lawe prajurit. Ora wedi ngadepi bebaya, ora wedi ngadepi pepati. Lamun maju perang, najan utuh kabalake, atur kasawarake. Rongko lawe ora bakal mundur. Pancen batut masuk ayo. Kanjeng ati Pak. Ono pemene wong sewati. Wis perang sing anu lho dijine lho. Katuran pirsa Kanjeng. Apa iki? Wonten ngarsa panjenengan. Wonten peksi gagak ingkang tansah ngawe-awe sesamberan wonten ing angkasa. Baik. Peksi gagak sesamberan ngantariksa. Samudi kaya ngawi-awi barang bola. Asik sewatane kae pralam pintu kanthi. Kanjeng ati aku. So adaanipun menawi wonten alendra gong binatara ingkang kati katemben tindakan lajeng nyarengi wonten sigaga. Ana iku payu. Sesamberan lan kawe-awe wonten angkasa. Engko beto sih. Menika pratangga Kandha. badhe kepahe bebaya Kanjeng. Bebaya. Sandika. Kungkol ke song-song tungaloko.